Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alihi ajma'in. Wa berido kami suplikan. Allah Gusti terus sesuai ma'arti wa baru sesuai berido kami panjenengan. Min suplikasi bentuk panjenengan wa ma'afatikan kantinun baru so kelapan keselamatan panjenengan ning kuwatir saking siksa panjenengan. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad wa Tirmidzi an Abi Hurairah man tasawani waqtu kafartu kan sopan ala syafati duka ing atase rong rakaat duka sapa salat rong rakaat duka. Ghufira mongko ngapura apa dulu dosa-dosa iman. Wa ingkana senajan apa dulu buku misal zabatil baqi iku madani untuke segoro salat duka 2 rakaat itu dosanya diampuni walaupun dosanya bagi bui yang ada di lautan tetap diampuni dosa 2 rakaat duka. Wa Husain an Anas rakaatane min duka rakaatane rakaat min duka sesuatu kan iku takdilan ibadi menawa rakaatane inta wa Gusti Allah bi hajati lawan haji wa umratin lan umrah rong rakaat duha bandingane kaya dene ganjarane haji lan umrah mutaqabilaini kang diterima karone haji sing diterima umrah sing diterima iku bandingane padha salat duha rong rakaat lho kan wong sing ora duwe salat duha rong rakaat ganjarane padha haji lan umrah. Berarti kita ora tau mekar atau ora Madinah iku malah duwe tulisan ganjaran haji umrah sing diterima mergo dadi salat duha bolak-balik umrah bolak-balik haji malah nek kono ora entuk ganjaran haji ora entuk ganjaran umrah ora niati salah karepe salah niati haji bedundang haji niati umrah bedundang umrah. Ini berarti ibadah hajinya umroh manungsa tulisan ganjaran Gusti Allah ora ono wong sing ora tau ora kala haji ora tau ora apa iki Mekah Madinah tapi kok ganjaran haji umroh sing diterima mergo salat duha bendina kaya niki bandingane salat duha. Nah wis ngerti ngene iki ora duha yo iman wong rakaat kok karo haji umroh. Biro suwi dia rakaat sakjroning makmin salam makan jam itu sholat orang rakaat syukur batang rakaat syukur 6 rakaat paling akeh sholat juga 12 rakaat sing sedeng-sedeng 8 rakaat berarti patang salaman sholat niku sholat sunat niku 2 rakaat umpama sholat awabin sedekatkan Allah pada maghrib atau isya kok 6 rakaat iya sholat ya 2 rakaat boten enten sholat duha 2 rakaat langsung takbir atau salam ping 8 juga langsung terus boten 2 rakaat salam 2 rakaat salam itu sholat sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tabrani min Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Abil Jannati bapak di kaulahu atukan Inna bil jannati teman segitu ing dalam swarga babar ulama iku ketika bab kok duwe. Kan apa duka di surga itu ada pintu namanya duha. Namanya duha itu. Faedah kan kalau kita apa yang kiamat ini sudah kiamat nanti mau datang Rasulullah mau nanti mau kamu datang enak itu dari itu. Allah juga wakai karena Rasulullah tidak apa dia ya tribuna kan Rasulullah. Allah tidak anak sholat itu kayak untuk sholat Tuhan. Hadau bibi duka iku hukum ulama terkabeh Pak dulu kebo masuk kabeh bebas guru mati lagi mati Gusti Allah wong sing salat duka bukan kok nek ono makalah swarga lawang duka niku ono malaikat sing bunga-bunga ayo duka wis salat duka iki lawange menuju surga dengan pintu duka berarti ini khusus untuk orang-orang yang sholat duha. Ayo, monggo, jalur duha. Terus nek kono bujurane gede, lawange cuma gede duha. Itu dicari oleh seseorang
rupanya malaikat ujar-ujar seperti itu. Duka. Nah ini jurusan duka. Jadi ini orang duka dari mana-mana. Ngono yo swarga sing jarane pintune jenenge duka. Fadkhulu masuk kowe kabeh kanthi rahmati Gusti Allah wong sing kaya surat duka wadirani atau bacaan istilah bicara al-munafik la yusolli salat duka. Al-munafik uta wong munafik iku la yusolli salat munafik salat duka ing salat duka nanti ada wong munafik iki wong salat duka. Nek wong sing ahli sholat duka berarti orang munafik, tidak ada wong munafik berarti orang belum sholat duha. Kalau kita ada wong munafik, sesuk sholat duha. Orang semua orang mau sholat munafik, kuliah al kafiru, ing sholat kuliah al kafiru itu wong kafir, itu orang munafik tidak mau membaca kuliah al kafiru. Melakukan dihukum bayar dan menurut itu agamaku itu termasuk mendekati itu. Bagi orang-orang yang munafik tidak suka dengan surat Al-Kafirun, ya tidak dikatakan orang munafik banyak pada surat Al-Kafirun. Itu karena membedakan ini jelas orang kafir, ini biar berbahagia memang dunia surganya bagi mereka orang-orang kafir. Ini surga di dunia ini adalah surga untuk orang kafir. Di dalam kubur itu adalah penjara bagi orang kafir. Kembalinya besok dia kemana? Ke neraka. Ini untuk orang kafir. Alhamdulillah. Dunia ini narul mukmin orang apa itu orang dunia ini sijnul mukmin. Nah itu. Jadi orang mukmin dunia ini adalah neraka. Di dunia ini neraka kayak jadi semuanya larangan ini orang itu jadi paling apa yang benar orang itu judi orang itu maling orang itu enak orang itu ini kayak merasa di penjara. Berarti dunia ini adalah penjaranya orang. Amin. Tapi di kubur sudah ada benteng tameng. Orang mukmin di kuburan itu adalah hisnun, tameng, benteng. Di dunia adalah penjara. Di kuburan adalah ada bentengnya. Benteng apa? Untuk menangkis, untuk melindungi dari api-api neraka yang nyiprat-nyiprat, apa itu ular-ular kalajengking yang ada di neraka merambat-merambat. Itu ada bentengnya bagi orang iman, tidak akan tersulut, terbakar, terkena, didatangi oleh kalajengking, ular-ular kelabang besar. Itu tidak ada karena sudah ada bentengnya. Kembalinya kemana? Ke surga. Bagi orang iman itu besok masuknya, kembalinya selama-lamanya ke surga. Allahumma. Jadi kita ini harus tidak usah iri meri kepada orang-orang kafir. Dia tidak berpuasa, santai ke mall dengan indahnya, pakai mobil, tumpahannya mewah, hartanya walah masya Allah. Biarkan itu, memang dia untuk surga, untuk dia. Mula di situ dikatakan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min, diperdukan orang-orang yang beriman, yang dipanggil orang iman. Dia tidak akan percaya, tidak akan iman wong di hatinya memang tidak ada letak iman bahwa puasa itu kewajiban. Dia tidak dihitopi. Yang dipanggil oleh Allah orang-orang yang beriman. Kutiba alaikum, diperdukan untuk kamu semua dan sebelum kamu semua itu untuk berpuasa. Supaya apa? Supaya kamu menjadi orang yang bertakwa, orang-orang beriman. Ini kita dipanggil oleh Allah yang beriman. Lah bagi dia ini orang tidak beriman tidak wajib berpuasa, tetapi ada sanksinya. Kau kenapa tidak percaya? Kenapa sehingga kamu tidak berpuasa? Ya silakan, di situ ada letak kamu adalah neraka. Itu sanksi bagi dia. Memang sudah
nas dikembalikan tempat selamanya adalah dia neraka. Kalau di dunia ini surga bagi dia, tidak ada larangan bagi dia. Berganti pasangan biasa, seks bebas di mana-mana. Itu di negara yang non muslim sana, orang-orang kafir itu bebas-bebas kehidupannya. Memang surga bagi dia. Dunia ini surga. Minum-minuman mau monggo, memang untuk dia. Kita jangan sampai terpesona, tapi terpengaruh, tergoda, biarkan untuk dia. Tetapi selama dunia surga bagi dia tidak begitu lama. 100 tahun menikmati tidak ada umurnya. Tetapi kembalinya dia adalah neraka selama-lamanya, lama-lamanya, abad-abadi, tidak ada akhirnya. Tidak ada kehidupan akhir. Ini nanti setelah mati itu hidup, itu hanya perpindahan alam, dimensi yang berbeda, alam dunia ke alam kuburan dan alam mahsyar, alam dan seterusnya. Itu sudah tidak akan mati lagi. Tidak akan mati lagi. Dari air mani segumpal darah 4 bulan, 7 bulan gerak-gerak, 9 bulan, itu proses, itu dia belum melihat dunia itu tidak ada. Gaib menurut dia, masih di alam kandungan, dunia alam gaib. Ketika sudah dilahirkan di dunia, kuburan alam gaib. Ketika kita masuk di alam kuburan, itu alam gaibnya adalah hari Shiratal Mustaqim, masih gaib. Dia belum tahu nanti ada Shiratal Mustaqim kisapan, belum tahu. Di alam kubur itu terminal. Masya Allah. Menjadi benteng sebuah gedung penyelamat, apakah masuk penjara diceki karo malaikat, itu proses perpindahan. Lah setelah itu sudah tidak akan mati lagi. Hidup selama-lamanya. Bagi orang iman harus percaya bahwa kehidupan setelah mati itu ada, harus percaya. Yu'minu bil ghaibi wa yuqin, itu adalah sebagai syarat rukun iman, adalah percaya barang gaib, surga neraka, pertanyaan mungkar nakir itu ada. Jangan kok terus setelah mati itu selesai. Ini adalah perbekalan dalam perjalanan ketika kita zarkasi, ziarah dan rekreasi. Perjalanan kita sangat jauh sekali. Khudi zada kamilan fa inna safara ba'id, golek osangu sing akeh, lungamu ku yado. Lah termasuk iki gawe lontong ya salat duha iki gawe lontong kowe. Ana iki gawe lontong. Mau salat witir karo donga iki, ya iki kering kuwi. Goreng teklok iki perbekalan perjalanan ini. Penambahan supaya kita dalam perjalanan itu tidak kekurangan, tidak harus menggunakan ATM kita. ATM kita itu nanti digunakan ketika hisapan, pertanyaan, mizan, timbangan, itu kita sudah punya ATM besar. Tapi dalam perjalanan iki ning gone kuburan iku ngenteni dina kiamat. Ngenteni sangka kala Israfil disebul, belum dibangunkan. Ini masih nanti perjalanan naik masuk tol, ini tolnya, kartunya belum kita gunakan. Dalam perjalanan iki metu dalan biasa, urung masuk tol durung kuwi. Perjalanan antarane Demak menuju Terboyo, urung masuk tol durung, kowe kudu duwe perbekalan. Nek ngantek macet perjalanane, piye carane? Oh ya iki kanggo salat duha iki. Oh, salat tahajudku. Jadi salat sunat ini adalah masa-masa transisi di antara dunia alam akhirat. Itu ada terminal menuju yang selanjutnya, apakah ke Kebumen, apa ke Pekalongan, apa ke Indramayu, apa ke Lampaung. Itu di situ ada Terboyo, terminal namanya. Lah terminal itu masih menunggu, nek urung kebak ya ora mlaku-mlaku bisa iku.
Lah nek perjalanan dunia ada batas tempat posisi turunnya. Lah ini perjalanan menuju akhirat. Seberapa modal sangu, zat sangu kita itu berapa? Kalau kita kurang, ya Allah, ngantek untuk khusus umat Muhammad yang umurnya tidak begitu panjang. Nabi Nuh itu ribuan tahun, mengajak Islam saja 900 tahun, umatnya tidak ada yang iman, nanti banjir bandang. Umat Rasul dahulu itu umurnya ribuan, ratusan, 500 tahun, 700 tahun itu. Lah umat Kanjeng Nabi Muhammad 63, 70, 100. Ini nanti kalau tidak ada peningkatan amalan, pahala, ganjaran, ini umat Muhammad akan kalah dengan umat yang dahulu. Wong karena umat dahulu ada yang umurnya 2000 tahun, berarti ibadahnya banyak, berarti di surganya lebih tinggi, wong dia banyak pahalanya. Tidak, umat Kanjeng Nabi Muhammad di akhir zaman masuknya pertama kawitan dan tempatnya paling tinggi daripada umat-umat yang lainnya. Allahumma caranya Kanjeng Nabi itu diberikan keistimewaan oleh Allah, walaupun umatmu paling akhir dan umurnya paling sedikit ya Muhammad, tetapi tak berikan pahala-pahala yang melebihi. Satu malam Lailatul Qadar itu sama 1000 bulan, berarti nek 1000 bulan itu 380 satu nek 1000 bulan kuwi 80 tahun. Nah, jadi satu malam bulan Ramadan kok entuk Lailatul Qadar, dia satu malam mendapatkan koyok dene ibadah 1000 bulan. Nek 1000 bulan berarti padha karo ibadah 80 tahun satu malam. Salat duha 2 rakaat padha karo haji umroh. Berarti nek sampan bendina salat duhane 2 rakaat iki sedinane ping 8, berarti untuk haji umroh ping 4 satu hari. 2 rakaat haji umroh. Nek 8 rakaat berarti 4 salaman, haji umroh ping 4 satu hari. Nek bendina nglakoni berarti haji umroh ping piro? Jajal. Jadi senajan tok umure sithik, ganjarane luwe akeh. Iki salat sunat Muharram sedina padha karo 3 tahun lho. Nek 3 dina 10 dina pira? Apa kuwi? Poso tarwiyah Arafah. Nah, iki salat poso-poso sunat pahalanya dilipat gandakan khusus hanya untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad. Kita umat-umat dulu tidak ada. Masya Allah. Niki kita itu Masya Allah pilihan. Ini sunat-sunat ini adalah bonus-bonus Allah, pahala yang dilipat gandakan. Mau maca tasbih tok ganjaran. Zaman biyen Nabi Dawud poso ora, yo nek poso ganjaran ora, yo ora ganjaran. Lah saiki wonge pamane umat Muhammad wonge lara ora kuwasa. Iku ora diperdukno, dekne bayar pediah, dekne diganjar koyok poso lho jajal. Turune diganjar ibadah. Masya Allah. Ramadan bar subuh terus turu nganti maghrib diganjar. Baji apa ngono turu kok nganti bar subuh kok nganti maghrib ora tangi. La ilaha illallah. Ngono kok diganjar. Tapi ora salat zuhur dosa, ora salat asar dosa, berarti dosane karo ganjarane luwih gedhe dosane wong ora zuhur dan ora asar. Ganjarane mung sunat ninggal fardu. Niki khusus umat Kanjeng Nabi Muhammad, makanya harus dipahami, dipahami, dimengerti, diamalkan. Nah ini
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Syekh an Anas raqatani min duha ta'jilani indallah bihajatin wa umratin mutaqabbilataini. Wa Tabrani lan ngetokake Imam Tabrani salat duha utawi salat duha hada utawi duha ndi mau wa Dailami an Abdillah bin Jarod al munafik la yusolli salat duha, orang munafik tidak salat duha. Wal yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun, tidak membaca surat al kafirun. Ini orang-orang munafik, anti al kafirun juga anti duha, munafik. Ana Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut takola mlebu Kanjeng Nabi baiti ing omah ingsun yauma fathil Makkah, ing dalam kebukae tanah Mekah. Dari Ummi Hani, Kanjeng Nabi masuk ke rumahku ketika kebuka dina Mekah, fautasil nuli mandi sapa Kanjeng Nabi wa sallallahu Kanjeng Nabi samani rakaat ing 8 rakaat. Falam aro mangkane sapa ingsun salatan ing salat qot kali babar pisan aku wae enteng minha sangking samani rakaat wa ghairu annau kang saleh Kanjeng Nabi kuyuti nyampur sapa Kanjeng Nabi ruku wa sujud. Kanjeng Nabi salat 8 rakaat kanthi ringan. Itu salat duha masuk di rumah saya tapi menyampurnakan rukuknya dan sujudnya. Itu namanya sholat duha. Berarti Kanjeng Nabi pada waktu kebukanya tanah Mekah, pada saat itu Kanjeng Nabi diusir dari Mekah, hijrah pindah ke Madinah, tertutup. Ketika dibuka peperangan, menang Kanjeng Nabi, orang Islam Muhajirin Ansor memenangkan peperangan, akhirnya tanah Mekah kebuka. Itu Kanjeng Nabi mulai kebukanya tanah Mekah, bebas untuk Kanjeng Nabi dengan umat Islam. Kanjeng Nabi masuk ke rumahnya Ummi Hani, istrinya, sholat 8 rakaat. Intinya apa? Intinya sholat duha 8 rakaat itu pun juga mulia, utama. Berarti tidak harus 12, kalau bisa itu 12. Kalau tidak bisa 12, 8 rakaat, 4 salaman. Itu dilakukan oleh Kanjeng Nabi pada waktu kebukanya tanah Mekah, berbahagia, bergembira. Itu syukurnya Kanjeng Nabi, sholat agak ringan cepat 8 rakaat. Itu berarti ketika mendapatkan kenikmatan, kita itu syukur sholat duha 8 rakaat. Itu dicontohkan Kanjeng Nabi pada waktu kebuka tanah Mekah. Wa Ibnu Hibban an Aqabah bin Amir sallu rakaat duha bi suratihima wa samsi wa duha wa duha. Sholat 2 rakaat, sholat duha, membaca surat-suratan wa samsi wa duha wal qamari idza talaha. Yang rakaat kedua wa duha walaili idza saja. Itu 2 rakaat. Satu pertama wasamsi, rakaat yang kedua waduha. Urung apal diapalno. Ora iso kuliah kulhu, pokoke duha daripada ora. Kuliah kulhu. Kuliah kulhu. Pokoke anggar salat duha kuliah kulhu ping pirang-pirang kuliah. Nek ora salat duha berarti wong munafik. Nah, iki titikane wong munafik ora salat. Ben ora diarani orang munafik sesuk salat sanggup ora? Nek cah putri wis ana tenge, ana kemthongane, teweng jamaah duha, sing lanang jalan-jalan golek gorengan tanpa salat duhanan. Iki berarti rombongan munafik supaya ora diarani wong munafik kudu salat duha. Berarti iki engko nek bareng ngaji sing durung salat duha ben ora munafik salat duha. Selagine durung adzan, durung durung zuhur, itu masih ada waktu salat duha. Mulai matahari setombak ke atas, tombak kita berarti kira-kira jam 6:30 sudah boleh sholat duha sampai jam 11:04, pokoknya belum lengser masuk zuhur. Berarti supaya ora diarani wong munafik seneng kuliah kulhu karo sholat duha. Nek ora sholat duha, ora seneng kuliah kulhu wong ya ana. Ya Allah Gusti, wong duha kok ora gelem ki maksude piye? Iki
ini harus lah dereng ngertos lah iki saiki ngerti nek wis ngerti ora dilakoni luwih dhisik dilebokno nang neraka tinimbang wong sing nyembah berhala. Mula al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin, wong duwe ilmu ora diamalke kaya wit-witan ora ana wohe. Wit nek ora ana wohe apa gunane? Wit pelem ana wohe ditegur iman-iman mergo ana buahe. Wit jambu yo api ana gedhi-gedhi jambune arep tegur ya iman-iman mergo ana buahe. Lah nek wit waru ndoyong pinggir kali ora ana apa-apane dipecel diobong lebokno geni. Nek wis ngerti ora nglakoni ya diobong ning geni. Mula supaya ora jare munafik salat. Nek ora salat duka jenenge wong munafik. Kowe sing muni dhewe lho kowe ya. Awas nanti ora munafik kowe, ora duka kowe. Pokoke angger kancane, ayo munafik ngono, gugah kancane. Munafik, tangi. Pokoke sing ora salat duka, wonge suci, ora undur, kok ora duka. Ayo munafik, tangi. Nah, itu gugah. Ngono supaya kowe aja nesu, wong nyatane ora dukanan kok. Ngono nek wis duka kok dijarani munafik, jotos. Aku wis salat kok, mbok arani munafik. Oh, nek menawa durung. Wong nek menawa kok tak gugah sampeyan kan ya matur nuwun. Nek tiwas kowe ra tak gugah jebul kowe iki mau turu durung dukanan. Lah iki jangan sampai tidak duka. Ini dari hadis Abdullah bin Jarad. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhalika wa Ibnu Hibban an Uqbah bin Amir sallu rakaati duha bi suratihi wa sami wa duha wa radda bi hadisi rawahu al akili kana yaqra'u fihi ma qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad. Ora iso wa duha wa samsi wa duha ya qul ya al kafirun qul huwallahu ahad. Wa radda ba'da duha rabbighfirli wa tub alayya bar salat duha doane rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur ping 100 ambalan. Ngene iki dicoret pojoke jret engko terus ditulis rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim ghafurur rahim. Niki watub ala innaka anta tawwabul ghafur ping 100 ambalan. An Abi Hurairah Abdul Sholati ba'da fardhu sholatul lail. Dari hadis Imam Muslim. An Abi Hurairah Abdul Sholati utawi utama-utamane salat ba'dal fardhu ing dalam saususe salat fardu, bar salat fardu paling utama apa? Sholatul laili, salat malam. Utama-utamane salat sakwise 5 waktu salat malam. Apa? Tahajud, hajat, tobat, witir. Itu paling utama. Berarti duha mau ijeh kalah karo iki. Nah, iki saiki mulai salat malam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Dailami lan tok iso Dailami an Jabir rakaatani fi jawfil laili. Utawi 2 rakaat ning gone tengah malam. Iku takbirane nglebur kono apa rakaatane al khotoya ing pira-pira dosa. 2 rakaat tengah malam menglebur menghapus semua kesalahan. Dari Ahmad Tirmidzi an Bilal, dari sahabat Bilal sing suarane apik wong ireng. Alaikum bi qiyamil laili fa innahu da'bus sholihin. Lho iki Bilal sahabate Kanjeng Nabi kok. Alaikum netepan sapa sira kabeh bi qiyamil laili kelawan jumenengi salat malam. Fa innahu temen-temen qiyamul lail iku da'bus sholihin pengadatane orang-orang soleh qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh. Wa qurbatul lan peparek ila maring Gusti Allah. Salat malam itu adalah perlakuan biasaan orang-orang soleh sebelum kita semua. Orang-orang alim wali-wali itu selalu sholat tengah malam. Untuk mendekat kepada Allah adalah sholat tengah malam. Wa munhatun lan nyegah anil ismi sanging dosa wa mukfiratun lisayyiati lan ngelebur saka kealanan wa mutradatun lan nolak
lidai maring penyakit anil jasad saking awak. Sholat tengah malam itu satu untuk mencegah dari perbuatan dosa, untuk melebur kejelekan, keburukan, kealanan, dan menolak dari penyakit. Jasad kita sehat kuat ketika tahajud hajat. Semakin tahajud semakin hajat semakin kuat. Walaupun tanpa olahraga awak sehat karena tahajud. Sholat malam hajat. Wa Ibnu Nasr an Hisan bin Atiyah mursalan, hadis mursal rakaatan dari rakaat ya rakaat kang ruku huma ing rakaatane sapa Ibnu Adam fi jawfil ing dalam tengah malam al akhir kang akhir iku karo luwih bagus lakoti Ibnu Adam minat dunya wa ma fiha tinimbang saing donya lan saisine. Jadi sholat 2 rakaat anak Adam, kita semua manusia sholat 2 rakaat di tengah malam akhir jam 2, 3, 4 terakhir itu lebih bagus dengan dunia seisinya. Walau la an asuko tiba lamun ora ngabutake sapa ingsun ala umat ing atas umat ingsun lafarantu mongko yen mertuake sapa ingsun huma ing karun rakaatani alim atas umati. Jikalau seandainya aku tidak merasa memberatkan umatku, aku malah memperdukan sholat 2 rakaat tengah malam krono saking gedene ganjaran, mesti tak perdukno. Aku kuwatir mesake umatku berat wis 5 waktu kok tak tambahi sholat meneh tengah malam tambah 2 rakaat iku yo berat, yo sak gawe sunat tetapi ganjarane padha kaya meh fardu. 2 rakaat wae tengah malam padha karo donya sak isine luwih apik. Iki 2 rakaat tahajud kok tambah 4 rakaat tambah hajat tambah witir. Masya Allah. Wa Muslim an Jabir anafi laili la sa'atan la yafikuha abdun muslimun yas'alullahu ta'ala fiha min amri dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ada hadis lagi dari Imam Muslim an Jabir sak temene filail ing dalam tengah malam la saatan yaktini ono mongso wektu la yuwafiku kang ora nocoki ha ing sah op sawabun muslimun orang muslim kawula muslim yang meminta ya salun sapa abdun Allah Gusti Allah taala ing dalam saah minat amri dunya perkara dunya wal akhirat illa atau coba sapa Allah ing abdun mukmin muslim. Di tengah malam ini harap dipaham dari hadis Muslim sahih hadisnya dari Jabir, di waktu tengah malam itu ada waktu yang waktu itu ketika hamba Allah mukmin muslim meminta kepada Allah tidak akan tidak diberi, pasti akan diberi, pasti mustajab. Minta di tengah malam pasti diberi, diijabahi. Allahumma wadali kalau tahu saah kulu lailatin, setiap malam itu ada waktu saah yang mustajabah. Apa? Jaufil lail, tengah malam jam 1 sampai jam 4 itu sampai 2 rakaat turu meneh wis rasa kakeh ning istiqomah. 2 rakaat wih abote ra karuan kok. Nek Ramadan ya Allah, Ramadan iku sholat qobliyah ba'diyah isya 4, terus sholatnya 23 berarti wis 17. Nek bengi tahajudan 4 wis 30. Piro kuwi mau tambah 31, tambah hajate 4, 35 tambah. Kuwi nek ning Ramadan, tetapi ning gone wulan Ramadan mung 2 rakaat abote ra karuan. Ini padahal di setiap malam ada waktu saah yang hamba Allah mukmin muslim meminta pasti disembadani, pasti diijabahi. Itu ada waktunya. Tetapi banyak yang disia-siakan. Makanya sampean delok orang-orang alim, kiai-kiai itu hidupnya nyaman, nyantai, ora tau kerja kok ndelalah kok ya ono. Ora tau ning sawah macul ora tau, ndaut ora tau, nanatan ora tau, ngebori tanduran ora tau. Lah wong tahajud terus, hajat terus dan jenengan. Lah kula pun kesel, sampean kesel digawe dhewe ngembori sak pole nanatan lae gawe dipol-polke ngantek wektu kanggo tahajud wae blas abote sak pore. Lah yo mestine ya beda. Asem kok kiai kuwi ora tau garap sawah Pak, berase pirang-pirang.
Asem kiai iso mobil apik dhewe kene iki nganti keteko ringkel kok iso ora ndek mobil. Lah kok asem karo Gusti Allah kono. Wong kiai-kiai kuwi kerjane nek bengi nyuwune nang Gusti Allah nek bengi. Wong rezeki niku ora kudu kerja. Wong kerja niku sotikula berarti paling apik wong sing wong kerja niku kancane Allah. Rezeki urusane Allah. Nek membantu Gusti Allah berarti ngancani Allah. Lah itu sudah ada jatahnya dengan berbeda-beda jalannya. Allah yang berkehendak semuanya, sing penting kita mengikuti aturannya. Lah ini termasuk ilmu-ilmu sugih iki. Ilmu sugih piye carane? Donga. Lah dongane waktu apa? Lah donga sembarangan. Urung tengah wengi, langit niku dereng mengo, sampean donga bari sak urung pati mandi, wong langit ditutupan. Mulai jam 12 bengi niku langit mulai mengo set, malaikat medun. Lah kuwi ndonga jam 1 kuwi ndonga. Wis mengo langite, malaikat do teko mengo. Aku malah ora ndonga malah jagong ning pojok kene pojok kono. Boleh di sini tuh boleh memang di sini sing penting kono dikancing, codot-codot ki ben ora nginceng. Yang penting dikancing, disatir-satir, dikai kloso-kloso, tidur di sini boleh, tinggal kudu ning kono salat ning kene ora terganggu, ning ora usah ngejak kanca, kei satir krono siji-siji, aja jejer. Nek jejer mesti omong-omongan. Senajan to ning kene mbek ning kono kei satir. Ono, ati kotak rene aku, kotak kene kanca-kancane iso lungan kene bareng ra apa-apa. Sing penting aja jejer. Jejer pokoke ning kono mbek ning kene disatir. Gen ra ngomong-ngomongan, salat terus donga. Ya Allah Gusti, angel ora karang Gusti, ora nempel-nempel blas Gusti. Malah kae ngoyak terus Gusti. Men jajal. Sing kene wis ngoyak terus pacare, sing kene ora mundak-mundak apalane. Ngono ki ya ana. Mbok ki mbok ya ora usah kesusu, kesikut wae, sabar sik, sabar. Iki sing penting loro ra apa-apa, tapi kan hasilnya toh iku di waktu-waktu yang mustajabah salat. Wong iki ya dipel supaya bersih terus, ditata aja dipeli apa meneh kangkang kuwi nek arep saka nggone musala ngantek menuju ke istana iki tanpa nganggo sandal kok piye ya, Jan. Wus ning ngarepe ngono kae iki dipel bar gawe nyedoti WC ngono kuwi diresiki dipel ngarepe diresiki supaya sikilmu kuwi munggah medun kuwi ora nggawa najis teko dhuwur medun jebul munggah ning musala terus sekeset karpet itu membawa najis makanya harus dipel sing resikan nek bocah lanang resikan bojone ya ayu nek sing wedok kok resikan bojone ya bersih ganteng brengos nek nganti keser wangan upo kandel kok jenggot nek keser wong mergo ora pembersihan nek wong wedok ki bersih mesti bojone ya resikan sapone kene iki dipeli kabeh supaya selalu bersih suci pokoknya semuanya dipel sehingga perjalanan kemana-mana itu selalu bersih Allah kesana dari kesana bersih terus dipel karena bisa untuk sholat di mana-mana jadi kan sholat tidak harus di dalam musola ini semua dalam musola sana antara musola dengan musola itu tidak ada 300 meter itu masih musola berarti ini semua adalah musola dibersihkan dipel untuk duka untuk tahajud sumpah tidak ada waktu yang diharamkan kecuali satu setelah asar dan setelah subuhan itu diharamkan untuk sholat setelah itu boleh bar zuhur bar badiah wis angger teko sholat hajat ora apa-apa semua langsung wudu sholat 2 rakaat sholat sunat rakaat ini tidak apa-apa sholat hajat boleh sholat hajat bukan hanya malam bukan hanya ba'da duka hajat kemana-mana sampean mau apa sholat hajat mau naik panggung sholat hajat dulu pengen apa itu ya hajat aku pengen ngapalke sholat hajat sik 2 rakaat pengen maju supaya lancar sholat hajat 2 rakaat lah nek sampean sholat 2 rakaat tapi kowe ora duwe dresan yo ora iso to wis ora duwe
undaan, sing penting nggo salat hajat, maju yo plonga-plonga, tamu umi kowe. Oh yo wis nderes, wis duwe rong kaca supaya mengko lancar salat hajat ngarepan. Mulane busana selalu busana muslim, tidak harus pakai mukena rukoh, itu tidak. Pakaian sampean itu sepenting kaos kaki semuanya pakaian rapet, sholat bisa. No. Jadi tidak harus pakai mukena. Kalau di Saudi, di tanah-tanah sana, orang-orang Timur Tengah tidak harus pakai gombior-gombior, enggak. Pakaiannya sepenting itu buka telapak tangan dan wajah, sudah semua tertutup semuanya. Semua tertutup, ketika gerakan rukuk dan lain sebagainya tidak terbuka, sah sholat. Maka kalau rukuk-rukuk yang bukaan itu hati-hati itu. Kalau nggak ada letak tangan dirijinya itu bisa kebuka. Itu kalau kebuka auratnya, nah itu batal. Tangannya kelihatan itu batal. Kalau rukuk mukena yang sambungan lebih baik dijahitkan menjadi satu saja. Biar aman, lebih aman. Mastaknya harus ada. Itu kalau berkerudung pun juga kalau bisa menutupi mastak ini harus tertutup sehingga sewaktu-waktu penting suci langsung sholat rasa pakai mukena ndak apa-apa. Mau sholat sunat itu saat tiba-tiba nih sholat sunat, sumpek sholat, mumet sholat, syukur sholat, pokoknya selalu lapor kepada Allah itu dengan tata caranya hormat kita. Kalau seorang kopral menuju jenderal itu hormatnya mengangkat tangan kepada hamba kepada yang maha kuasa. Sholat itu adalah hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Dawud diriwayatkan di tengah malam akhir itu ada waktu yang ketika hamba Allah minta pasti disembadani yang zilurabuna tabarokah ini gitu. Wasaikhon ngendikanipun hadis Saikhoni mengeluarkan sampai Masakhoni yang zilu temurun sapa Rabbuna pangeran kita Allah temurun tabaraka wa taala, Allah yang maha kuasa yang memberikan barokah yang maha mulia itu nurunake, maksudnya ora kok terus Gusti Allah temurun ora, yo perkarane Allah lah. Nek Gusti Allah kok cukup malaikat-malaikatnya saja yang diturunkan itu ya perkarane apa-apane malaikate kula laiten ing dalam saben-saben malam ila sama dunya maring langit dunya, maring langit dunya. Krana langit ini kita itu tidak bisa melihat langit, yang kita lihat biru itu batas pandangan mata manusia. Langit masih di atasnya, langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Sidratul Muntaha aras ar-Rahmanil arsistawa. Bumi yang bundar, yang bulat ini, langit itu Allah di arah sana. Berarti yang berarti yang dhuwur, ya orang tidak bisa dikatakan yang dhuwur. Nek sing bagane wong isor ya ning isor kono. Jadi pokoknya Allah itu ada yang tidak bisa kita akal manusia. Pokoknya wujud kita bakok mukhalafatul khawadisi tidak bisa disamakan dengan makhluk. Lah ini ketika di malam hari perkaranya Allah, malaikatnya Allah, utusannya Allah turun, Rabbuna tabarakallah wa ta'ala, pangeran kita, Tuhan kita, Allah kita, itu perkaranya maksudnya setiap malam turun di langit dunia. Khina yabqa sulusul laili akhir, sampai sepertiga malam terakhir. Jadi mulai jam 12 sampai jam setengah 4, jam 4 itu turun di dunia. Silahkan kamu minta fayaqulu mayatuni fastajibu lahu. Ngendikanipun Rabbuna man sapane wong ku yat undonga sapa wani ing ingsun fastajibu mongko nyembadani sapa ingsun lahu marang man. Wis saat kuwi njaluk apa tak wenehi. Wa man tesapane wong yas alun nyuwun sapa mani ing ingsun faati mongko paring sapa ingsun hu ing man. Wa man tesapane yas wir nyuwun ngapura sapa mani ini ingsun faghfir mongko ngapura sapa ingsun lahu marang man. Ketika dia meminta tak kasih, dia minta maaf tak ampuni, baca istighfar tak ampuni dosanya. Jadi di antara malam itu sampai tengah malam jam 12 sampai sepertiga malam akhir
itu waktunya saya di bumi, saya di langit dunia. Sampean minta apa tak kasih, jaluo kowe njuk ngapura tak ngapura. Syekh Ahmad wa Abu Dawud an Abi Hurairah radhiyallahu an rahimallahu rajulan qama fil minal laili fa shalla wa iqadha imra'atahu. Rahima melas sapa Allah Gusti Allah rajulan ing wong lanang diwelasi Allah koma kang tangi sapa rajul minale sanging tengah malam. Wong lanang iku dirahmati Gusti Allah ketika salat tengah malam. Fa salat sapa rajul bareng ngono wa iqadha lan nangekake nggugah kono sapa rajul imratu ing bojone rajul. Wong lanang salat hajat tahajud tangi terus nggugah bojone jak jamaah. Fa salat mongko salat sapa imro'ah terus bojone gelem salat. Fa in abad mongko lamun nyegah sapa imro'ah nadhoka mongko nyirati nyiprat ngrujuk. Ngoke wong lanang salat bengi nggugah bojone digugah gelem salat alhamdulillah ora gelem digrujuk fi wajiha ing dalem raine imro'ah alma ing banyu diciprati. Iki kanggone wong lanang. Begitu juga orang laki-laki yang mendapatkan rahmatnya Allah adalah yang tangi tengah malam salat menggugah istrinya. Dibangunin ndak bisa diciprati tok ora digrujuk, ciprati cerit ngono tok. Ora tangi ya siwur piok-piok ngono. Nek urung tangi ember grujuk. Wa rahimalan malah sapa Gusti Allah imro'atan ing wadon. Wong wadon diwelasi Allah, dirahmati Allah. Wong wedok sapa iki? Wong wedok komat kang tangi sapa imro'ah. Wong wedok sing tangi minalaling dalam waktu bengi pas salat mongko salat sapa imro'ah. Wong wedok sing salat tengah bengi. Wong wedok sing salat tengah bengi wa iqadot lan nangekake nggugah zaujah ing bojone imro'ah. Jempol diutek-utek. Bar jempol urung tangi munggah kentol urung tangi kempol urung tangi dodo diubek-ubek tangi Pak pas sholat menguli sholat kuno sapa imro'ah. Lha niki wong wedok mendapat rahmat tangi sholat terus gugah bojone mas ditangi terus pas sholat kuno sapa arzaud fa in aba mongko lamun emoh sapa zaud nek bojone ora gelem nanduj hat mongko nyiprati sapa imro'ah fi waji ing dalem raine imro'ah genten alma ing banyu digugah diprati urung iso disiwuri urung iso diemberi terus grujuk jegurke olah sisan. Wa Abu Dawud An-Nasai an Abi Hurairah radhiyallahu an idza istaiqadha ar-rajul idza istaiqadha nalikane tangi sapa ar-rajul wong lanang minal laili dalam waktu bengi wa iqadha lan nangekake kono sapa barang siapa dari Abi Hurairah seorang lelaki yang tangi tengah malam kemudian membangunkan istrinya iqadha lan nangekake sapa rajul ala ing bojone rajul wa sholayalan salat wong loro kono sapa rajul lan ahlihi rakaat ini orang rakaat kata kutiba mongko ditulis kono sapa rajulan luhu minadz-dzakirin saing wong kang eling-eling kabeh Allah Gusti Allah kasebut kelawan akeh wa dzakirati lan wadon-wadon kang eling kabeh. Nek ana wong bengi tangi terus salat jamaah karo bojone iki berarti rong rakaat tok wae umpamane iki wis ditulis ahli zikir ahli zikir sing akeh zakirin Allah katsira. Abu Dawud an Aisyah radhiyallahu anha mamin nimri'in yakunu lahu salatun bilaili fayaglibu alaiha naumun ila kataballahu lahu ajru ajru salatihi wa kana naumuhu alaihi shadaqah. Mamin imri'in ora ono saking utayu awak-awakan yakunu kang ana iku laku imri'in apa salatun salat bilaili dalam wektu bengi fayaglibu mongko lindihu ing imri'in alai ngatasé ninggal salat apa namun turu. Barang siapa yang tertidur tidak membangun, barang siapa yang salat malam itu dia ditulis ganjarannya salat itu adalah sebagai sedekah. Ketika dia niat salat aku engko arep salat tahajud ngono wis ditulis ganjaran sedekah. Nek ngantek dekne keturun urung tangi wis niat tapi keturun ila kataba kejaba nulis sapa Allah Gusti Allah kedhe iman ajra salati ing ganjaran salat iman wa kana ana apa naumu wis ditulis salat ganjarane
salat wis ditulis, turune alaihi sedekah, turune diganjar sedekah. Mulane arep mapan turu kudu duwe niat, aku mengko tahajud hajat, wis diganjar tahajud hajat kok ngantek keturun ora salat lancor, turune wae diganjar sedekah. Masyaallah. Mulane kudu salat iki, nek salate diganjar wong sing niat salat tahajud hajat turune diganjar sedekah. Lho kaya ngono iki wasaikhoni an Abdullah bin Umar bin As ya Abdullah la takun misla fulanin kana yakumulailu fataraka qiyamulail. La takun ora ono sapa sira misla fulanin ing padane fulan kana sapa fulan ku yakumu jumlah sapa fulan ala ing dalem bengi fataraka mung ditinggal sapa fulan qiyamulail. Kowe aja dadi kaya dene fulan. Aja kaya dene min ngono gamane. Parmin pamane. Iki fulan iki jenengan wong. Kowe aja tiru-tiru parmin. Parmin ki biasane salat tengah malam. Lho saiki kok ora gelem salat malam. Ki aja mbok tiru kaya ngono kuwi. Iki ngendikanipun Imam Syaikhoni. Wa haka ayafi'i an Syekh Abi Bakar Ad-Dharir qala kana fi jawari sabun hasanun yasumu anaharo wal yuftiru wa yakumu alaila wa yanamu bacaani yauman wa qala ya ustad ini nimtu an wiriti alaila tafara itu kaan mikrabi rungoke dari Imam Yafi'i saking Syekh Abi Bakar Ad-Dharir ngendika kana fi jawari kana ana iku jawari ing tanggaku sabun wong nom aku kuwi duwe tangga cah nom hasanun bagus. Aku duwe tangga cah nom cah bagus. Ya sumu poso sapa sabun anahara ing wektu bengi wektu rina. Dekne poso dalail. Walih ora tau muka. Poso terus taunan. Wa yakumu lan salat bengi alaila. Nek bengi salat tahajudan walayanamu lan ora turu kono sapa sabun wajalan teko ning ingsun ya mak ing suwijine dina cah nom ki mau wonge poso dalail nek bengi tahajud ora tau turu suwijine dina dolan ning nggonku bareng ngono takok ngene pakola ya ustad ini nimtu anu wiriti lailah Pak Ustad Pak Kiai kula niku tilem dereng wiridan kula niku tilem dereng wiridan alaila ing dalem bengi kula tilem dereng wiridan terus para itu ngimpi sapa ingsun kan mikrobi kaya temen sun kamar ingsun kok ing saka sigar wa kan temen ingsun iku bijawari kelaman pura-pura itu ayu-ayu kula niku dereng wiridan ketiduran bareng ketiduran belum wiridan keturun kula niku wau ngimpi peta-petane kamar kula niku sigar akeh wong wedok ayu-ayu. Qad kharajna metu kono sapa jawari min mihrab saking kamar kula. Lam aro ora ning sapa ingsun aksane kang bagus wajah min guna saking jawar wa idan lan nalikane lam aro aksana wajahan min huna fi hina iku setengah saking jawari wahidatun utawi ana wedok siji sawa kang ala rupane. Kula niku weruh wong wedok teko kamar kula metu ayu-ayu kabeh. Tapi ono siji sing elek, aku lho urung tau weruh wong elek kaya iki, paling elek dhewe. Elek tenan niku wong siji niku. Ireng. Rupane wa fauha sebenarnya sauhaun fauhaun. Ala rupane tur banget alane. Lam aro kang ora ningali sapa ingsun akbaka ingkang luwih elek minha saking wahidah. Mengdorot apane ningali surat weruh wong elek kaya kuwi. Bareng ngono bakul tu mau tahun sapa ingsun liman maring wong antuna utawi jawari wong itu ayu mau waliman lan iku sinten hadi utawi ki wahidah Pak Kiai kula niku dereng wiridan keturun lah ngimpi ning kamar kula niku wong wedok ayu-ayu pirang-pirang do medal saking kamar kula enten wong wedok siji elek ora tau weruh wong pokoke mbok sak uripipun niku mboten enten weruh elek kejaba niki wis mendulu matane pesek irunge merongos untune pamane wis beder cangkeme, ndrit wis pokoke mboten enten wong elek kejaba niki. Lah niku wong ayu-ayu kok ana wong elek siji niku pripun to Pak Kiai niku enten pripun Pak Ustad? Waliman hadihi fakulna. Niku sinten? Oh ngene. Nahnu fakulna waliman antuna waliman lan iku sapa hadihi utawi kila wahidah fakulna nahnu layali yuka
layaliyuka iki jamak taksir layaliyuka nahnu utawi kita wong ayu-ayu mau utawa wedok-wedok do jawab aku wong sing ayu-ayu iki malam-malammu yang tiap waktu kowe melakukan salat kuwi alati mudayyanun wa hadhihi lailatun naumika lah sing siji malam yang kau lewatkan kamu tidur tanpa sholat tahajudan itu adalah satu wanita yang jelek tadi. Wong wedok ayu-ayu kuwi aku kabeh kita ini adalah malam-malam kamu yang selalu tahajud hajatan iku dadi widodari sing ayu-ayu siap ngladeni sampean. Lah sing elek kuwi mau wong sing elek kuwi mau sing kowe turu ora tangi ora tahajudan kuwi dadi wong elek kuwi mau. Walau mita lan lamun mati sapa sira filailatika ing dalem wengi iki pas kowe ora tahajud hadihi utai wong wedok sing elek lakanat mongko yektine ana apa hadi wong wedok sing elek iki mau iku kaduka bagianmu. Dadi sing ayu-ayu iki mau sing winganane kowe salat sembahyang. Wong ayu-ayu ini bidadari-bidadari ini adalah tahajud hajatmu yang akan meladeni kamu. Lah sing paling elek iki kowe mau kan turu ora tahajud ya kaya ngene iki malammu dadi wong wedok elek. Lah nek kowe kok terus mati pas dina iki ya bojomu sing elek kuwi fasaiko ngene semaput kono sapa sabun hasanun sah kotan kelawan sapa temenan wa khurlan jungkel kono sapa sabun hasanun maitan kali mati rahimallahu ya Allah saking kagete bojoku kok elek kaya ngene nek ora tahajudan ora hajatan besok ning kono sing ngladeni wong elek medeni ora doyan mangan sing nyuguhi medeni. Mula nek sing tahajud hajat widodari mula nek bengi tangi nguyah tangi menguyah tok niki berarti ketika kita sholat tahajud sholat hajat itu menjadi bidadari di surga yang akan sebagai pembantu-pembantu kita meladeni kita. Ini adalah amalan-amalan sunnah-sunnah tambahan dalam perjalanan ketika di alam kuburan sudah menjadi perbekalan untuk hidangan-hidangan kita juga menjadi kendaraan besok menuju surga. Maka sholat-sholat fardu itu adalah sebagai kendaraan. Ketika sholat 5 waktu itu satu diberikan rizki berkah itu karena sholat 5 waktu rizkinya berkah, diselamatkan dari api siksa kuburan, terus kemudian bukune bisa nampa tangan-tangan, terus numpak wajratul mustaqim kaya kilat menyambar, dibangun ke omah ning swarga itu sholat 5 waktu dikasih 5 diselamatke saka siksa kuburan, dikei rezeki sing barokah, terus tumpakake lewat wajratul mustaqim kaya dene kilat menyambar, dibangunake rumah ning swarga. Allahumma kita semua bisa melaksanakan amalan-amalan sunnah di bulan Ramadan ini, semoga tambah berkah mustajabah. Allahumma wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.